Ini serang sesek. Sesek ampek. Sesek ta, Pak? Nggih, sesek. Sesek. Lek batuk, gak tahu. Waktu nggih. Batuk. Mesti batuk. Nggih. Sesake sering. Sering. Lek malam tambah temen. Nggih nek gini kok. Nggih, para injing. Para ijing. Nggih. Sekitar jam 3. Jam 3 ke atas. Jam 3 wis mulai kumat. Setengah 7. Sesek ampek pol. Nggih. Oh, sampai mau kepekan. Ya apa lek sesek, Mbak? Gimana iki mangapa? Aduh, alah. Paru-paru nih fleke penuh. Sampai kerak. Kerak banget. Kerak. Saluran nafas ini. Kurang nemen. Kerak nemen saluran nafasnya kotor. Kotor. Mungkin bapake masih mudanya ngerokoki jos. Jos. Mboten. Mboten. Mboten ngerokok. Kerja nopo ri? Kerja nopo? Kendari. Kerjane nopo? Ngerumput nih lho. Ngerung. Tani. Nggih. Iya ta. Mboten kerja barang mboten. Mboten. Dadi anu lembab Mau nggih lagi nek nggih. Soro Bu nggih. Udah disebut ini mboten. Kula ngomong-ngomong neme. Neme biyen, Mbak. Nggih. Nggih, mumpun paham. Sesek ten mriki nggih rada perih, Mbak. Nggih. Wis wae sesek niki perih. ulu hati. Ulu hatinya perih kalau sudah sesek. Seseke Mbak iku gak suwesek anu gak kaya gak longgar. Nggih, kaya mboten longgar. Heeh. Ora sesek kan macam-macam, kok sesek ketok ono sing sesek memang kaya anu sumpit banget ono. Lek Mbak iku gak longgar. Rada mriki. Pak David kok ono operasi wis ana. Operasi. Ini tak cuci paru-paru ini. Dikum ini gak boleh dicuci, gak kena sih. Kum Banyumanas. Oh, leket. Dikum aja panas. Kian mantu niki anget, Mbah. Namine sinten, Mbah? Halim Halim. Biyen guanteng sampean ya, Mbah? kira-kira mboten. Sampeyan tasik 6, Bang nggih. Nggih, ya itu pun kampo. Dula nggih tasik 6. Nggih. Dereng cukul ngoten. Tapi itu dari cukul. Si arek. Untune gak duwe. Kan setunggal Bang nggih. Ngarani kali Pak loro. Lah kali loro. Ngarani kali loro. Loro. Anget, Mbah? Dereng. Dadane anget. Nggih. Niki. Kait kumuk. Oh, ket sumuk. Ket sumuk. Ini aku panasi. Ket sumuk. Ket sumuk. Nggih. Nggih. Mulai panas. Dadah lho, Mbak. Nggih. Nggih. Matino dhisik, Mas. Nggih. Napa, Mbak? Niku sing kotor niku. Niki sing kotor. Kotor tambah. Celekit-celekit. Karo lek kotor, Mbak. Rawase niku napa? Raose, raose. Kerasa tambah. Nggih. Kerasa. Rasi terus ngendi? Nah, Rasi terus ngendi? bau kaya template kan makin mboten. Kemang kaya nemplek. Nggih. Saiki pun nglontok, Bang ya. Kene-kene kata. Sing iki dikene, Mbak. Nggih. Kira mandat gede. Lah niku. Nggih. Niku lah. Kok kerasa, Mbak? Nggih. Rasane ya apa? Merenak lho ta, Pak. Nari niku ora wabune ngoten iki. Ngari. Kayak dikelontok, Mbah. Nggih. Coba saiki rasane ya apa? Pun anu. Pun lumayan. Longgar. Gembelan, Mbak. Gembelan. Lho, lek amban kliru. Lah iki ning ngewes pisan. Oh. Ambil nafas dari hidung, Pak, Ambil hidung. apa dari hidung, mulut. Ngenten. Mulut gitu. Tahan, Mbah. Mulute keluar kok mulute.
Ngowos urute. Nyebul gak iso. Jebul. Boten. Lah ngetokaken punten irung malih ten Nggak oleh, mriki. lewat mulut. Narike ambakane dugi mriki riyin terus ngetokaken ten Ngene mriki Mbah, riyin. ngene contohnya ayo Mbah lihat aku Mbah. Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Oh, ditahan sih suwe. Wis meneng hop lho, mulutnya gak boleh buka, tetep tahan didodo. Ayo lepas teko mulut, disebul. Sampai entek. Dereng malih iki. Oh iya malih. Oh, nggih, malih. Malih. Balik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan, Mbah. Pun lepas pelan-pelan. Lah. Ngeten. Enten. Bisa. Saged pun. Ayo, Malih, ayo. malih. Ayo, Bismillah. bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Lepas. Enak. Dodo ya apa, Mbah? Iki karing ngene iki. Oh, karena niki loro nggih. Nggih. Niku niku sampeyan cepoti. Copoti. Copot. Sing sesak niku rek. Posisi itu menikuti. Wonten napa nih Mbah kok dicopoti, Mbah? Kok sak bae. Saya mriki malih, tumut kula malih. Niku Nah, butuh kula. Nggih ta. Putune api. timbang ngojek-ngojek sampean. Ngecek mandi. Lah nek kadinge mriki malih timbang ngojek-ngojek ya sangur bareng. Coba sampai tasakno. Sakit. Badan. Boten. Wis gampang. Boten. Kantung kene kita senut-senut. Dawa temen, mari kok kene. Kok kene. Tuko. Lha tuku. Senut-senut. Senut-senut. Kok saged nggih? Nun Kok saged nggih? tuko nggih. Panjenengan napa? Nggih, Pak nih. Sampean pending dhisik. Kan bunyi. Nggih. Oh, nggih. Mriki kula kan kali mijetaken emak. Nggih paling. Napa, Mbah? Kering. Keli. Wis, siapa ceritane, Mbah? Rasa celi. Iki ne barang, sirahe barang. Ya apa rasane, Mbah? Padang, Mbah. Patah. Enak. Padang. Enak. Ambakane Ambakane Ampane lancar, Bu. Loh. lancar. ngoco, untune cukul kabeh langsungan. Lho. Untune cukul kabeh. Kering. Aduh, ampun. Mboten nampek. Boten, Bu. Niki tasih fleke kathah. Fleke akeh mungkin. Nggih. Engko insyaallah selesai berkurang. Cek mboten obat-obatan kok nang rumah sakit. Ayo, Mbah. Oke. Oke. Apa oke? Enak ah. Enak. Oke. Kali nopo niku, Mbah? Delah. Karo apa iki, Mbah? Nah, Oke. oke. Walah, ampun.